Kowe nek tak omongi aja kaget. Ora ono ngendi papan dununge. Abot lho Bratasena. Aja ngendon-ndoni tekadku. Aku wis mantep nggonku bakal gayuh kamro kasampurnan. Ya. Wis yakin tenan? Wis. Wis mantep tenan? Wis. Wis madhep tenan? Wis. Sumurupa. Gatekno aturku. Oh, yen to kowe kepengin gayuh wujuding banyu suci Perwitasari kang minangka jangkeping srana nggonmu ngupadi kawruh kasampurnan, ngerti ya? Kang Tirta Pawitra maning suci ya banyu suci Perwitasari kuwi mapane ana ing telenging samudra, Bratasena. Banyu suci Perwitasari mapan ana ing sajroning samudra. Bener, ngerti ya? Mangerti ya? Yen to kowe temen-temen sartane kowe lahir batin, kowe madhep lan mantep nggonmu bakal gayuh kawruh kasampurnan. Oh, kowe nyemplunga segara. Kowe nyemplunga segara, nggih. Yo, segara ngendi? Sakarepmu. Yo, taestoke dawuh Durna bapakku nanging aku njaluk dipalila aku arep njaluk donga pangestu ngersaning kadang-kadangku para Pandhawa utamane Ibu Kunti. Oh, bagus, bagus. Yen ngono aku njaluk pamit. Sing ati-ati. Eling, nyemplung segara, golekana wujuding Kang Tirta Pawitra maning suci, ya kengaran banyu suci Perwitasari nggih Bratasena. Njaluk pamit Durna bapakku. Nganti-ati aja kaya bocah cilik. Lole kentas waru gembal manyar-manyar. Do ning dungkul wana alas dadi wana. Oh, ladalah. Kaya ketiban daru pertapan suka panca nuwun mangke angger nuwun sewu teka sak mangke mboten kadya adat saben ingkang sampun kelampah pertapan suka 5 dipun rawuh dening anak Prabu Duryudana sarawuh paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang paman suka 5 ngaturaken pambagya raharja mugi kunjuk angger anak Prabu Jaka Pitana. Ya jagat pangestengkara wayah Bathara jagat Dewa Sukmana mangadilirwi urusas mintan ingsun jagat wasisaning Bathara nun mangke paman Durna antuk berkah pamujenipun paman Penemban Durna ibu Kumbayaning Sukalima praptanipun kang putra Ngastina Jaka Pitana mangke karaharjan awit saking pamujenipun Bapak Durna lan antuk pangestuning dewa sowan kula boten tebih saking karaharjan tebih saking rupita sowan kula mangke widodaya Yawana Basuki pambagya raja sampun kula tampi namung mudya pangasta mugi kanja wonten ngarsa waduka paman Durna ing Sakalima paman Kumbayana. Nggih. Pudya pangasta sampun ingkang bapa tampi nggih damel bombong dasmana ingsun. Damel bombong manahipun ingkang pamaning Sukalima mboten langkung sakmangke mugi kaprayogakaken lenggah paduka anak Prabu Duryudana ing Ngastina anggen rawuh wonten pertapan Sukalima. Sampun boten kirang prayogi sowan kula kados diri sampun langkung sikeca anggen kula lenggah wonten peceraban Sukalima paman Durna. Adipati aja sungkuni rak ya padha slamet rawuhmu ta Adipati. Antuk pandungane Kakang Durna lan pangestuning Jawata Kakang ya. Nggonku suwana nang pertapanmu kanthi kahanan ingkang neng semaki lan kahanan ingkang gawe bungah jernyatane sangjaning para cantrik mangaya jejangga padha seba. Apa iki dinaning pawiyatan Kakang? Oh iya. Pancen tak jarak wektu sakmengko aku nganake pawiyatan. Oh, delalahe lah kok teko Kepasang Yuja katuju nginu. Sakmengko sampean rawuh bareng rawuhmu kelawan anak Prabu Duryudana nggonmu rawuh ning pertapan Sukalima. Iya. Ora liwat aku ngaturke sembahku katura. Ya tak tampa Adipati, tak tampa. Wong nom ngaturke bekti ning wong tuwa. Ora liwat pangestuku wae tampanono ndayanana mening uripmu. Kakang Durna inggih. Ora liwat prayogan Adipati. Kaya wis ora kurang kepenak Kakang Durna. Nuwun mangke nggih. Mboten kateges kula kama wantun lan kula lancang nanjaken dhateng rawuh paduka anak Prabu Duryudana. Estunipun kula namung badhe nungsung pawarta lan kula nyadong dawuh
menggasak mangke damel kagiat sotaning manahipun ingkang bapa ing Saka Lima. Rawuh wonten pertapan Saka Panca. Kanthi kamrih ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Dik Patih Arya Sengkuni kinen prapta wonten ing pertapan Saka Lima. Nanging kenging menapa? Nggih. Sak mangke kula nampi rawuhipun anak Prabu Duryudana kamangka kanthi kawontenan kula ingkang sarwa-sarwi nguciwani. Mbok kula tak nyuwun dawuh nyuwun sabda pangandikanipun anak Prabu Duryudana. Samangke ingkang bapa badhe mabuka Susilastawa ngelingaken jangga ngelingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jakawitana ya jagat pangestungkara Pandura wonten dawuh sewu lepat aturipun Kang Putra Ngastina kula tandha wadana jenyatanipun sak pangih sowan kula tanpa katimbalan wonten percapan Saka Lima menawi lumrahipun menawi ingkang Putra Ngastina Jakawitana nggadahi wigati sampanipun betaken dumateng lekasipun Paman Durna pasti kula tansah animbali dumateng praptanipun Bapa Durna Saka Lima kinen rawuh wonten negari Ngastina nanging sapanggih krana sampun tan bisa bangkit pinampeng manahipun legetaning manah ingkang Putra Jakawitana paripaksa kula ketasowan wonten pertapan Saka Lima ingkang wigatos kula namung badhe nyuwun priksalan jaken kenging munapi sampun wonten ingkang candra samangke Paman Durna boten rawuh wonten negari Ngastina nilar dhateng kewajiban keprajan prawestu Kakang Paman Durna menika sampun badhe mirang kampuk jenggo ngundan datan Ratu badhe berguguk ngutha waton sampun boten badhe suwita lan boten kestu ngesuwi minangka pujangga inggih ujung negari Ngastina momong dumateng para putra sata Kurawa malah kula kinampi kabar saking Paman Patih Arya Sengkuni bilih anggenipun Paman Durna boten rawuh wonten ing negari Ngastina mriku dipun sababaken awit anggennya runtungan Dika paduka Paman Durna iki pupuripun Saka Lima tansah caket kalan kadang kula Pandhawa iki panenggak Ira Nyayi Bratasena menapa kae mriku estu lajeng menawi estu kawontenan mriku dadosan kula tak nyuwun sapanggih kersanipun Paman Durna kados pundi Bapa Paman Durna lole kondang blekuduk manyar-manyar sumarante hawala kamanaga kula kaprit kantil buntuting selikur lah salah nuwun sewu nggih kaget sotaning manahipun ingkang bapa ing Saka Lima teka sak mangke nampi dawuh pandika paduka anak Prabu Duryudana ingkang paring dawuh bilih Tigang Candra kula mboten wonten negari Ngastina awit kula renteng-renteng runtungan kaliyan anak kula pun Bratasena nuwun sewu menawi kinten kula mriku badhe mirang kampung jingga mboten datan Ratu estu nggih estu mboten wonten niatan ingkang kados mekaten mboten wonten inggih menika mboten thukul wonten sabeting manahipun ingkang Paman Saka Lima jernyatanipun lair lan batos kula menika ngesuwi sartanipun lair lan batos kula swita dhateng pun para sata Kurawa jernyatanipun ngemuti adeging pertapan Saka Panca inggih pertapan Saka Lima menika menawi mboten saking sakbiyantunipun anak Prabu Duryudana miwah sang para kawula tasih negari Ngastina mboten badhe kelampan kula ngedekaken pertapan menika kula nuwun sewu nggih paripaksa kula sak mangke walaka lan kula blaka kula matur menapa wontenipun bilih menapa ingkang sampun paduka ngendikaken lan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken menika estu leres kula menika pun wonten 3 sasi niki kula caket kaliyan pun Bratasena sampun wonten Tigang Candra menika kula dipun caket kaliyan Bratasena ning nuwun sewu nggih sampun ngantos dadosaken Sling Surup liripun menapa anggen kula nyaket kaliyan pun Bratasena menika mboten kateges kula badhe nglirwaken kewajiban kula minangka nujung wonten negari Ngastina menika babar pisan mboten nanging mugi dados ning ngawuningan anak murid kula inggih siswa kula pun Bratasena iki panenggak Pandhawa mriku nggadahi kekarepan nggadahi kekayuhan adreng tan bangkit pinambeng menapa ingkang dados kajahanipun anak kula pun Bratasena piyambakipun kepengin nyumurupi
werdining lan wejangan lan piyambakipun kepengin ngupadi menapa ingkang dipun wastani nggih menika ngilmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra jendra pangruwating diyu menika kula dipun suwuni kalian pun Bratasena gandeng kula menika gurunipun Bratasena gandeng Bratasena menika siswa kula lajeng kula menika gurunipun Bratasena menika siswa kula padha wae ora usah diwolak-walik gage nggih Depate kula menika namung dipun suwuni kula menika ugi ngemban kewajiban kula minangka brahmana minangka pandhita ingkang medharaken ilmu kang saknyata nggih mugi dados ning kamuningan nggih babar pisan kula mboten gadahi niat badhe nilar dhateng kewajiban kula menika babar pisan mboten nuwun sewu Kakang Tuna Depate pripun kula dhewe sing nyumurupi perkarane nek sampeyan kuwi sing nimbali Bratasena supaya sowan teng Sukalima. Nggih, jan Bratasena kula timbali supaya sowan ing pertapan Sukalima wigatine napa? Merga Bratasena butuh kalih kula. Ora ana jamak lumrahe lan ora bakal kakon. Ana jenenge wong arep nimba sumur. Masa sumure sing nimba wonge, ora wonge sing nimba sumure. Ibarate wong gudel arep nusu kebo. Rak ya gudele sing nusu kebone. Ora kok kebone sing nyusani gudele. Padha mawon nggih. Ha iya. Sampeyan ki ora ning miturut apa sing pun kula sawang, miturut apa sing wis tak delok lho Kang. Sampeyan kayake ketingale lho niki. Ketoke. Kaya-kaya arep nglirwake kewajiban. Mboten Dik Pate, mboten. Nek nyatane Kurawa mboten sampean paringi ilmu, malah Bratasena sing ajeng sampean paringi ilmu, monggo ilmune ilmu abot. Ilmu kasampurnan niku ora saben-saben wong iso nggayuh, ora saben-saben wong iso ngerti werdine ilmu kasampurnan. Kurawa niku sing menehi urip karo sampean, lah kok Kurawa malah mboten sampean paringi ilmu. Lah kok teko sampean malah maringi ilmu niku kalih Bratasena niku rak pun nerak pancak nerajang wewaler sampeyan minangka nujeng negari Ngastina. Mboten kok teges ngaten Dik Pate. Kula menika namung nengga dawuh saking anak Prabu Duryudana menawi anak Prabu Jaka Pitra sampun dawuh, Bapak Durna. Kurawa kapurih dipun maringi ilmu kasampurnan. Kula nggih mungkin temandang. Ngaten. Lah kenging napa kok kula ajeng maringi ilmu kasampurnan kalih Bratasena menika merga Bratasena njaluk kalih kula. Nggih. Dadi sing ora kelakon. Menawi samangke Bratasena kok kula kanthi inisiatif manah kula piyambak kula arep maringi ilmu kasampurnan karo Bratasena. Mboya, mboten. Ning prasetyane sampeyan kuwi lahir batin ngesuwi Kurawa. Nggih, lahir batin. Lah sak kamangka menika sak menika Kurawa menika urung iso tentrem uripe, urung iso jenjem atine nggone lunggah teng negara Ngastina nek Pandhawa urung sirna. Nggih. Sampeyan ya saguh mateni Pandhawa. Saguh. Saniki kula pateni nggih saguh. Pandhawa dipateni nggih saguh. Ning sajari sampeyan arep maringi ilmu karo Bratasena. Dik Pate, pripun? Sampeyan aja ngubeng-ubengi perkara lho. Sampeyan aja ngempukke watu ngatoske banyu. Liripun. Kula niki pun to, mengke sampeyan ningali piyambak. Nggih. Nuwun sewu anak Prabu. Pawantur kados pundi? Kula terima pantun ing pertapan Sukalima. Kula aturi mungkur langkung rumiyin. Samangke kula badhe nimbali dhumateng pratanipun anak kula pun Bratasena mriku. Badhe dipun dawuhi menapa? Mengke badhe kula jlamprangke. Dijlamprangke lire ben Bratasena mati. Niku to sing sampeyan karepke. Niku to sing dikarepke anak Prabu Duryudana. Pandhawa mati terus sampeyan saged jenjem nggenipun nglenggahi dampar kencana negari Ngastina. Niku. Iya. Pancen niku. Lajeng prawi sampun estu prasta dawuh Paduka Bapa Banduna. Kula tenggo lan kula pidhangetaken rembagipun Paduka kalian Bratasena saking pingging pertapan mrengantos sak mangke Paduka Banduna boten saged njlomprongaken lan boten saged damel sarana pejahipun kadang kula para Pandhawa teges tetel kabrahmananipun. Sampun kula aturi pitados dhateng inggih menika ingkang paman Sukalima nggih. Nggih, mrekaten kula pasrahaken dhateng Bu Bandurna. Lole
kentha swaru kembal manyor-manyor duk ning jungkul wana alas dadi wana. Oh la dalah. Bratasena aja kaget ya ngger kowe tak timbali lumantar aji pameling. Aji bedhuk. Kowe tak timbali supaya mungkane ning pecrabaan kene. Bratasena padha kanthi Raja saksuwanmu, Bratasena. Wah. Durna bapakku ya. Nimbali Bratasena kanthi aji pameling supaya aku munggah ning pecrabaan Sukalima. Suwan kurana langan suwiji apa ya mung aku ngaturke basaku kadula Durna bapakku. Wah jan. Pas, suaramu pas. Lirewi. Awakmu gedhe ning suaramu ya gedhe. Yo. Aja kaya sing bedhuk. Awake gedhe dhuwur. Nek omongan ngendi lek? Ora sida berwibawa kaya. Yo. Ya pangestuku tampan ana Bratasena. Tak gegem dadeki jimat. Ana apa nimbali kelawan aku? Aja kaget. Nggonku nimbali kelawan kowe iki, aku mung arep neruske pirembugan. Nggonmu duwe gegayuhan lan penjaluk ana ngersaku, nggonmu kepengin mangerteni wedharing ilmu kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi sastra jendra pangerwating diyu. Yo. Sepisan meneh tak elingke ya Bratasena nalika semana aku wis tau ngomong karo kowe, wis tau ngendika karo anakku. Ya kowe kuwi. Ngelmu iki dudu ngelmu bain-bain, ngelmu iki dudu ngelmu enteng. Nanging ngelmu iki abot merga kawruh kasampurnan kuwi ing mengkone bakal nuduhke kaya ngapa ta uripe menungsa. Yo. Uripe menungsa kepiye? Aku iso ngandani ning golek ana dhewe. Wah, jare arep nuduhke. Iya. Aku iki mung lantaran sing menehi ilmu kuwi dudu kok Begawan Durna. Ning sing menehi ilmu kuwi sing eneng dhuwur. Sopo? Lho ora kok disawang ngono kuwi ora. Sing menehi ilmu, sing maringi ilmu karo kuwi sing ning dhuwur iki teges Gusti sing Maha Nasa. Ora kok ukiran gayor kuwi ora. Banjur kersane Durna bapakku kuwi. Kowe tak utus gelem apa ora? Utus supaya ngopo? Wah, wis lahir lan batin antep tekate Bratasena. Ora-orane kendhu. Nggonku dene kekarepan, nadyan kudu mati ta wujudi. Aja mati sik. Ya, ora ngentuk ngelmu kok mati iki kepiye? Upadinen wujuding kayu gong susuwing angin, nggih. Kayu gong susuwing angin. Iya. Mapane ana ngendi? Banjur aku kudu nemoni sapa? Kowe rasah nemoni sapa-sapa. Kowe mlebu wae. Kowe mlebu ning wewengkon wana ingkang gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati. Jalma mara mesti dadi kuwanda. Oh, dewa wae ora wani mlebu alas kuwi. Alas ngendi? Ngendi ko? Mlebu wewengkon wana Tribasara ing wewengkon alas Tikbrasara. Ing kono ana wujuding guwa aran Guwa Simanglek. Golek ana wujuding kayu gong susuing angin. Mesti kowe bakal entuk apa sing mbok gayuh. Yen wis entuk wujuding kayu gong susuing angin banjur kowe sowan ana ngersani bapakmu ing Sukalima, ngger. Yo. Yen to dadi dawuh Durna bapakku wis cetha. Ora nganti surup surya aku njaluk pamit, ora ngasih peteng dina aku ngaturke wujuding kayu gong susuing angin. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tak jaluk pangestumu. Ya tak pangestoi lanang jurenmu ngger Bratasena. Yo. Pelukan sih.
Betul kata Sundi. Ngendikanipun badhe njlomporaken dumateng Kakang kula Bratasena. Malah sak mangke nuduhaken dalan kiripun badhe gayuh ilmu kasampurnan. Kakang Duna sampeyan kepiye? Tak rungokke rembuge kok sampeyan utusan karo Bratasena. Nek pancen arep kasembadan lan kepingin entuk ilmu kasampurnan kok sampeyan utusan karo Bratasena kan golek kayu geng susuwe ngangin. Aja kok kayu geng susuwe ngangin ambok kayu sing ora ana ning alam donya Bratasena mesti kelakon. Niki sampeyan iki janjane kepiye? Ana jare arep njlomprongke karo Bratasena kok malah diwenehi ilmu dalan ning ngendi papan dununge. Hus, sampeyan aja kanggo sing tanpa guna. Sampeyan aja waton komentar. Sampeyan aja waton bisa ngucap dewate. Liripun kados pundi? Oh, Mangsawang, kula niki janjane ngomong kali Bratasena. Kula kan goleki kayu gong susuhe ngangin. Kayu gong susuhe ngangin bentuke napa? Niku kula niku urung tau ngerti. Urung tau ngerti liri piye? Sampeyan iso ngomong kudune sampeyan ya iso wis tau ngerti wujude kayu gong susuhe ngangin. Sik ta, kayu gong susuhe ngangin niku kula niku mengawak. Mengawur. Jeneng kayu gong susuhe ngangin niku kula ora ngerti mbuh kula entuk kula teng pundi kula niki ming tukul teng pikiran kula teges mboten wonten kawujude kayu gong susuhe ngangin langkung-langkung mana Tribasara menika wonten ing gawat keliwat wingit kepati satu mara satru mati jalma mara mesti modar nggih niku Bratasena kula jlomprongke teng jero alas niku akeh kewan galak mengke Bratasena ajeng mlebet wongkon wana Tribasara Bratasena pun digagelak riyin kalih kewan-kewan bangsa macan, bangsa singa, bekantan, jerapah ngoten niku. Jerapah kok mangan menungsa, dinosaurus. Mengke Bratasena kalah kalih kewan-kewan niku. Tur mengke umpama Bratasena menang mungsuh kewan-kewan galak. Mengke Bratasena kula utus supados mlebet wonten ing Guwa Simangleng. Niku enten guwane niku enten. Niku enten wong kula tau golek nomor mriku. Ento. Ora. Guwa Simangleng niku guwa angkere pol Dik Pate. Enten gendruwone 5. Gedhe banget. Nggih. Niku mengke Bratasena ajeng ngupadi kayu gong susuhe ngangin mbuh niku barang mboten nyata niku mengke malah kawon mungsuh perkara-perkara niku Paman juga atus Sundi mergo sing dipun pati karipun paman terus saged dipun pitados nek kula kok rada mangu-mangu nggih Kakang Duna niku pun bola-bali gawe perkara ning ora tau ana nyatane sampeyan iki aja waton gebyah-uyah Dik Pate kula niki pendhita kondang manyor-manyor sampeyan iki aja sak nyepelekke Pawan Suguri kula wonten dawuh sak mangke dipun mlapat lakunipun Bratasena inggih menapa sekitunipun badhe estu kajlomporaken dening Paman Durna menapa malah Bratasena pikantuk menapa ingkang denuti kersanipun anak Prabu Duryudana kados pundi ketapno Kurawa Pawan lajeng kula sak mangke ngentosi wonten kedhaton negari Ngastina menawi estu Bratasena pikantuk ngilmu kasampurnan teges bapa Pandana kedah sumene anggenipun dados ujung negari Ngastina ingestaken dawuh budal Paman monggo kula dherekaken Jagat berkat dia tugu Sinongarta nggih Sang Raden Bratasena wau tugu Sinongarta tugu teges papan Sinongarta kang rinengga-rengga eling-eling ing pangangkah arsa ngudi dhateng menapa ingkang dados werdining ilmu kasampurnan pramila tan wonten kang pinindeng lan tan wonten ingkang den dama-dama kejawi namung dawing sang guru nenggih sang Tapa Begawan Durna Yodha Yewang Druna nalika semanten
Sang Raden Bratasena wis prateng tepining Wanati Brasara ing penganggah arsa ngupadi wonten pundi drunging guwa Simangling eling-eling wonten madaning negaring Tibrasara utawi Wanatri Basara wonten wujuding gunung ingkang tuhu gedhe pangaribawane ingkang awasta Gunung Candramukha saking katebian den dulu dening Sang Raden Bratasena wujuding Gunung Candramukha katon Prabawa ingkang angker sangar lan damel giris titah ingkang keduga sakmangke mlebet wonten ing wewengkon Wanatri Basara eling-eling nalika semanten Sang Raden Bratasena sangka wis gedrenging tekad nggadahi ancas lan gegayuhan arsa gayuh ngilmu kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi pramila nadyan koncatan nyawa arsa den wujudi kocaping panggih sigra cancut taliwondo cancut arane cecincing taliwondo cecawet nalika semanten matek aji Bandung Bondowasa tilaran ingkang pamaning mandya jajan kisang Raden Harya Gandamana matek aji Bandung Bondowasa wungkal bener sikil tengen den balangake mencolot saduring antariksa bantol ingkang den pitak dening Sang Raden Bratasena jemblong sak sumur-sumur Lungguh mandeg yo Kang. Oh iya. Woi. Kece wali kece setan wali kobra. Yayi Rukmakala. Aja kaget ya Yayi adikku bocah bagus. Dina iki ya wektu iki pun Kakang kelawan si Adi
kadangku Yayi Rukmakala tak kandhi munggah ana sak pucaking harga Candramuka ingkang sekawit musana Pandara wektu suwe wis mataun-taun pun Kakang lan Si Adi urip ana ing Gunung Candramuka kewajibane awake dhewe kinen ngreksa sartane njaga kahanan ya wewengkoning wana Tribasara ya ing alas Tibrasara. Yayi piye sadurunge aku matur ingkang luwih dawa lan ingkang luwih akeh nggonku matur luwih dhisik aku tak nanjihke karo Si Adi lan aku tak nanding kepiye apa ya kerasan sartane apa ya seneng nggonmu mapan ning wana Tribasara kene Yayi Rukmakala bujleng-bujleng iblis lanat padha jek Kakang Rukmuka satemene yen to Kakang Rukmuka nanjih karo aku bab perkara seneng apa ora ya kuwi anggon awake dhewe mapan ana kene Kakang minangka wujuding yaksa aku banget nggonku nrimo kahanan iki jernatane alas Tribasara kuwi alas ingkang wingit kepati gawat kliwat satru mara satru mati jalma mara mesti keplayu merga sangka wedi marang perbawaning wana Tibrasara nanging ngerti ya Kakang angger lan gawating wana Tribasara iki ora kok merga akeh demite ya pancen bener demit-demit bangsa alus bangsa kajiman prajineman isih akeh ingkang mapan ning alas kene nanging nggonku matur ana ngersamu yen aku seneng mapan ning wana Tribasara iki merga sangka kahanan ingkang isih kajaga sartane durung diobak-obak dening tanganing menungsa Kang aku seneng Kang aku seneng merga alas kene isih wutuh alas kene durung dirusuhi alas kene durung dirusak dening menungsa ingkang patrape murang tata lan kejem ora duweni rasa mesake marang kahananing urip lan kahananing alam ya senajan to aku krungu kabar ning Nusa Jawa wis akeh alas ingkang wis dibabat dadi wujuding negara ning ngerti ya Kakang babar wisan aku ora duwe rasa gelo merga sangka aku nampa paukuman aku kudu mapan ning wana Tibrasara ya mong Kang wis ana 3 candra iki aku ngrasake kok kaya-kaya pangane awake dhewe kaya-kaya disumpet dalane lire piye aku matur ngono yen to adat sabene pendak-pendak awake dhewe tangi turu metu saka kahanan Guwa Simanglek mesti kahanan ngarep guwa mesti wis cemepak wujuding sato kewan mbuh kidang mbuh menjangan mbuh kancil kebu bantreng lan sak panunggalane ya mung wektu dina iki kok ana 3 candra tak rasake rejeki lan pangane awake dhewe kaya-kaya ana ingkang mambengi Kakang. Ora. Yayi Rukmakala apa Kakang Rukmuka? Ngerti ya. Yektine nggonku nglumpukke kowe tak caketake kananmu ana ing sapucaing harga Candramuka iki aku mung arep ngrembug perkara kuwi ya mung wingi-wingi aku arep matur ana ngersamu di oh ewet perkewo rasaku merga mundhak dikira sinengguh Rukmuka iki titaing Gusti yang ora iso nampa marang kahanan ning mangerti
apa ingkang mbok aturke klebu apa ingkang mbok rasake iki padha kelawan apa ingkang sawetara wektu ya gantaraning wektu telung candra. Oh, aku ngrasake yen to dewa kaya-kaya mambengi marang pangane awake dhewe. Sik Kang, nek sampean nyalahke dewa sampean luput. Nek sampean ngluputke Jawata sampean kleru. Mergo awake dhewe ning isa mapan ning kene iki ya mergo saka keparenging dewa. Dadi awake dhewe mbok entuk pangan apa ora kuwi wis ngenteni lan jagake saka ngersane sing gawe urip. Awake dhewe ora mangan kuwi ya saka keparenge sing gawe urip. Ewadene awake dhewe mangan kuwi ya sing gawe urip ngeparengke awake dhewe golek pangan. Digampangke pangane awake dhewe kuwi ya kersaning Gusti. Pangane awake dhewe digawe angel ku ya saka ngersaning Gusti. Wo, dadi ora sanggep yahuyah. Tak kira bab lelakon iki nek mung bab pangan awake dhewe iki ra kangelan. Ya Kang, tak kanthi golek alas liya ora sudi. Lho. Aku rawani nerak walering dewa. Mergo awake dhewe dipapan kene ngalas kene mung nampa dawing Jawata. Yen to ngasi mengko awake dhewe nglencati lan lirwa ing pakaryan, oh dosa apa ingkang bakal disandhap. Ya wis, gandeng aku kuwi tinemu nom. Aku manut karo kersane Kakang Rukmuka. Ayo dititih priksa aku mambu gandaling menungso. Ayo wah jan saya nyemelangi kanane Kang. Ayo. Piye kae? Mandrek. Wah, edan nggonku lumaku arsa munggah ana ing arga Candramuka
Lah kok tekono kaya-kaya ingkang mepalangi. Wah, tak sawang ora kasat netra ora ana wujude. Aku arep liwat dalan kono aku ora iso kaya didangi. Liwat kene aku ya ora iso kaya ana ingkang ngedang-dang ya ana ingkang mepalangi. Wah, iki wujude apa? Bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh, lah kok dadi ana satriya mulang sarak iki, Kang? Ha iya, Yayi. Wah, satriya piteksa. Mlebu wewengkon wana Tribasara. Wah. Saya ling aneh-aneh. Ora ana wujude nanging ana suarane. Kowe bangsane ngopo? Kowe wujude ngopo? Lengguh kene kok mah pendirangan gendandapan Raden mandeg Raden. Wah, ana wujuding yaksa loro. Ana ingkang ningkemke netraku. Tumuli aku basa melek nyawang wujuding yaksa loro. Kuwi sapa? Wah, jan. Wah, lah menungso pancen murang tata, Kang. Iki apike piye? Ditakoni apik-apik sikik, Di. Yen to pancen niate apik nggone bakal mlebu wana Tribasara ya kudu nglungguhi bawa leksana lan uga kudu ngajeni. Nanging yen to niate mung arep ngrusak, ora sah cawe-cawe aku sing gaglak menungsane. Oh, aku wae, aku ngelih, aku wae, aku. Awak semene iki mung cocok dienggo wetengku, Kang. Nek wetengmu ki keciliken. Kowe engko kewareken mah ora entek mah mung mubasir. Aku wae ya Di, kowe sing nom ngalah karo sing tuwa. Wah, ora wae. Kudune sing tuwa ki sing ngalah kanggo sing nom. Kumangsane apa? Sampeyan ki kudune iso ngalah karo aku. Iki enek pangan, iki enek menungsa iki. Menungsa iki mengko sisip sembrayan to mung arep gawe cintraka kahanan wana Tribasara. Aku sing bakal keduga ngundurke anakku sing ngalahke, Kang. Yen aku sing iso ngalahke mengko aku sing mangan. Aku wae ya Di, aku. Kowe sing tuwa ki mbok yo ngalah. Lho pira bae sing enom ki munjung karo wong tuwa kok. Rumangsamu apa? Aku wae sing mangan. Aku wae, aku wae, aku wae, aku wae. Minggat menungsane. Wah, jan. Bro. Kok bro mangsamu kancamu. Wah, diuyak Kang, diuyak. Hae diuyak. Ah. Mandek. Wah, buta loro ngadang lakuku. Sopo praje kamu ngendi dang kamu? Wolah parat. Kowe neng kene dayoh kok lah kok teko kowe malah ora ngajeni karo sing duwe omah. Kowe. Lesat iki. Awake gedhe pacane daginge akeh ya Kang to. Sing to gagas kok mengalu amah tok. Kira-kira iki nek kon nabuh peking ngono ra wangun ya Kang ya ora wae. Ayo wis bener saleh nggon bedhug ngono kuwi wangun ya Kang ya wangun. Wah. Ket mau tak takoni ora bloko mah ming tememeng dhewe-dhewe. Wah, takon karo aku. Aku sehat. Takon karo aku Raden
ya iki ingkang tunggu alasti prasara kene aran Kutitya Kalarukmuka. Wah, Kutitya Kalarukmuka. Iya. Sing mburi sapa? Aku Titya Kalarukmaka. Kakang Adi, kembar kemanukan. Kemanikan ora. Balik takon karo kowe kekasihmu sapa Raden? Yen kowe durung tepung karo aku, ya iki satring bukir tawu ya aku Raden Bratasena panenggahing Pandhawa. Lho, sapa? Bratasena. Sapa mau? Sapa Raden? Wah, buta kopoken. Aku Bratasena. Ayo ne tompo undung. Nyong tandung tumplek. Dasar ayo lencer kutik ndro-tandro. Buta kentir. Wah, aku wis ngelih tenan aku. Aku nek ngelehi jan nang pikiran semrawut Kang. Kowe Raden Bratasena, yo duwe karep apa kowe nyemplung wana Tribasara munggah ing Gunung Candramuka. Golek ana ngendi? Dununge Kayugung Susih Angin. Kakinarya jangkeping syarat srana nggonku ngupadi kawruh kasampurnan ngelmu sangkan paraning dumadi. Wah, Rukmuka gandeng kowe ingkang mapan lan kowe ingkang tunggu alas kene. Mbok menawa kowe mangerteni ana ngendi dununge Kayugung Susih Angin. Kagyat risang kapirang rinangkul kirempet-kempet. Wala parat lakon teko jebul Raden Bratasena ngupadi Kayugung Susih Angin Kang. Lah iya, monggo Kayugung Susih Angin kuwi pusakane awake dhewe. Lah iya wah dah. Menungso ora tatanan. Bratasena, Rukmakala piye? Kowe tekan alas Tribasara kene ora ngerti sapa ingkang kagungan wujuding Kayugung Susih Angin. Wah, ora ngerti. Dawing guruku ya Durna bapakku, aku mungkin dan ngupati Kayugung Susih Angin. Kinarya srana nggonku bakal kelakon gayuh kawruh kasampurnan. Oh, ngerti oleh. Ngerti yo. Gurumu dawuh karo kowe yen to Kayugung Susih Angin mapane ning jero Guwa Simangleng. Ya ora. Dasar kepala nyata. Wah, bocah murang tata Kang. Piye? Kutuk marani Sunda Kang. Iwak kecemplung wuwu bocah siji iki. Den. Apa? Bangane kowe mengko dadi makan siangku. Luwung becik kowe bali yo. Wah, bali wi. Taunana Windana yen to durung kelakon panjang aku ora bakal bali. Wah, ngeyel. Nek ngono kowe wangkon. Mangerti yen to Kayugung Susih Angin sing mbok upadi kowe kagunganku ya kagungan kita berdua iki. Yen to kowe pancen arep mboyong arep nggawa wujuding Kayugung Susih Angin, langkaono kandhane kakangku. Oh, bocah kisah. Nglangkai kok nglangkai kandhane kakange. Pusakane yo ngene tek awake dhewe wong loro. Ha iya ning rak yo ora kaya ngono. Ora kena. Langkono kandhane Rukmakala lan Rukmuka. Wah, pecah dasmu. Wah! Wah, edan. Wah. Oi, wah. Wah, aduh.
Pancen bocah keparat murang tata yayi opo? Oh, minggir tandangane sepira kuwate kae. Oh, wong loro kang krubut. Yo. Oh. Mati kowe. Ayo sambato. Ayo mati kowe. Oi, mati kowe. Oh, mati kowe. Oh. Sucung. Apa teh? Tibake. Wah. Oi. Aku kok kene. Mangsane apa? Oh iya. Oh ayah sanjak kowe. Oh. Kowe lah. Wah. Wah, iso males kowe. Mati ya. Cengelmu kaya atase ngeco kowe. Hoi. Hoi. Ayo. Wah. Wedan. Wah. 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 Loh. Wah. Wedan. Sirna Marga layu nenggih yaksa kekalih
Dedyakala Rukmaka lan Rukmakala nalika semanten den dukumba mestakane dening Sang Raden Bratasena nalika semanten kalaning jagat gaweaning para dewa ical wujuding yaksa kalih Badar wenten nggih Sang Hyang Bathara Indra lan Sang Hyang Bathara Bayu babar pisan wujuding yaksa loro ilang pakedhepake teka inggih jumedhul saka Bantara ora pangling Indra kakekku lan Bayu bapakku ilahing mastuhu nama sidam sekaring bawana langgeng kulup wayah ulun Bratasena ya nggih aja kaget ulun kang Ejawantah Bratasena anakku cah bagus ya aja kaget ulun ingkang prapta ingkang manuksma wujuding yaksa loro Indra kakekku lan Bayu bapakku yo ora dadake kaget rasane atine Bratasena malah gawe lega rasane atiku jebul temune yaksa ingkang tak kira bakal mepalangi karepanku tuhu nyata bakal sabyantu marang lekasku yen ngono aku ngaturke basaku katura iya Bratasena ulun tampa yo Bratasena tak tampa mangerti ya nggih Bratasena kalamun to jeneng kita kaget marang prapta ulun ingkang Ejawantah iki sumurupa nggih yektine jeneng kita dhewe wis mangerteni yen to yaksa loro mau sesingron ulun sakloron sak mengko jeneng para bakal ulun jarwani sak temene pralampitaning laku murih kasembadaning sedyanira ya sedya kita wis dumunung aning angganira pribadi kareping busananira peparingi dewa kang pancen beda kelawan sak pepadaning tumitah iku minangka laku pratuti sing gegayuhan sartane jeneng kita Buya diwenangake nganggep utawa meguru marang sapa wae lamun Buya bisa merdeni marang pengageman kita kaya dawuh panjenengan ulun dene yen to sira arsa cetha marang werdine pengagem kita marata tumungkula sak mengko jeneng ulun ingkang bakal jarwani marang apa to kang sejati ingkang kita gayuh ingkang aran kayugung susuing angin apa werdine Bratasena yo yen ngono aku bakal ngaklungake jangka nilingake karma mastuti dawuh Indra kakekku ya marta diake lerma sakwetara nggih mangerti ya nggih kula Bratasena sayekti sak pungkur kita nggon mububar sowan ning pertapan Sukapanca
yektine Begawan Durna nampa pisuwane Ratu Ngastina kang aran Prabu Duryudana ingkang nanjake babagan pakaryane Begawan Durna ingkang sajak bakal lirwa kewajiban. Lirwa kewajiban kepiye Ndra kakekku? Coba to Durna kuwi rak nujung negara Ngastina nanging malah sak mengko renteng-renteng runtungan gandeng marang putuku Bratasena panenggak. Kang kahanan kang kaya mangkono kuwi mesti gawe runtik sartane gawe merine atine Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Mangerti ya? Ingkang sekawit Durna nampa ya kuwi pangreka daya saka Patih Sengguni ingkang njaluk supaya sakmengko jeneng kita digawe ringkih murih bisa nyirnake marang kadangmu Pandhawa 5 cacahe. Wekasan Begawan Durna kaya-kaya gawe pawadan njlomprongke marang putuku si Bratasena supaya ngupadyana ngendi dununging kayugung susuwing angin. Mangerti ya? Durna ngandhake perkara kayugung susuwing angin marang Kurawa kuwi mung ngayawara nanging sumurupa yen sejati kayugung susuwing angin kuwi mboya kok ngayawara nanging pancen nyata apa anane lan kayugung susuwing angin kuwi ana ning alam donya iki. Yen pancen kayugung susuwing angin ana wujude, wah banjur ana ngendi lan apa pitukane? Yen to aku kudu mati nggonku bakal gawe wujude kayugung susuwing angin. Aku rawi ringo-ringo bakal tak wujudi Ndra kakekku. Yektine kayugung susuwing angin kuwi mboya kok mawujud kaya dene kayu lumrah nanging mangerti ya yektine kayugung susuwing angin kuwi tembung sanepa. Tembung sanepa teges tembung sanepa kuwi dudu kok kahanan sing saknyatane nanging kuwi tembung pralambita, tembung perlambang, tembung sanepan. Yen to ora setiti nggonmu ngonceki mesti bakal kejlomprong. Mula pengangkahe Durna utusan kelawan jeneng kita mlebu ning wewengkon Wanatri Basara kuwi ora kok mergo arep gawe ringkihe kita nanging pancen wujude kayugung susuwing angin kuwi ana. Wah, nek pancen ngendi kamu ana Warata Gage terangno. Mangerti ya? Kayugung susuwing angin kuwi jarwane manggene kayu kuwi teges karep utawa kajeng ya gegayuhan lan kekarepan gung wus ngarani tegese gedhe susuwing angin kuwi teges dalan mlebu metune napas ya napase menungso tegese piye tegese mangkin ninggir Bratasena. Kayugung susuwing angin kuwi werdine yen to jeneng kita duweni kekarepan, duweni kajeng sartane utawa gegayuhan ingkang gedhe lan sakmengko gegayuhane kuwi dudu gegayuhan enteng toh nyawa ibarate. Mula kang mangkono kudu disartani, sartane kudu dibarengi kanthi aringing napas lan lereming pancandriya. Banjur kena ngapa ta ulun ingkang matedhak ana ing ngarasa kita merga ulun iki minangka pralambita lan pralambang uga sasmita panca indra ya pancandriyaning menungsa kuwi kudu digunakake kanthi bener lan becik. Yen to ngasih mengko kleru lan kesuwun ing dalan ingkang kleru tundane bakal gawe kapitunaning titah ya titah kuwi dhewe. Mula kang saka kuwi kayugung susuwing angin kuwi mboya kok mawujud nanging yen to pancen jeneng kita Bratasena kepengin ngupadi kawruh kasampurnan ngilmu sangkan maraning dumadi ya linambarana lambarana kanthi ati sing ikhlas lan penggalih ingkang wening aja ngangsa sartane aja kemudu kudu aja duweni rasa sakmengko ing rasa ingkang gedhuwuren sabab rasa ingkang gedhuwuren kuwi mung gawe gelaning ati kita dhewe. Yo mula kang saka kuwi kayugung susuwing angin ingkang kudu mbok pratelake sartane kudu
mbok ugemi lan mbok gegem sajroning uripmu selawase yen to jeneng kita duweni gegayuhan kandhen ana aringing napas lan lereming pancandriya kudu bisa meper marangmu bal-babaling kanepson Bratasena. Wah, lerem rasaku jebul tinemune apa ingkang dikandhake lan dingendikake dening Durna bapakku. Iki mau mung wujuding tembung sanepan. Iya, yektine mangkono. Banjur sapa ingkang bisa mertekke marang werdining sandanganku? Nggih mlaku. Marata Dyagi kanthen ana rasa pengati-ati. Sakmengko kelakon gayuh ngilmu kasampurnan uga bakal barengi kelakon nemokake werdine sandangan kita. Bratasena anakku iya. Yektine pancen ingkang dingendikake dening Indra kakekmu iki mau bener lan mangertiya. Gandeng sakmengko jeneng kita Bratasena anakku wis gelem nuku kanugrahan iki sartane wis gelem ngupati apa sing dadi ordining kayugung susuing angin sumurupa. Wah, ulun bakal maringi wujuding kanugrahan sartane ulun bakal maringi bebungah marang jeneng kita ingkang sepisan wujuding mustika ali-ali manik candrama ingkang dayane yen to jeneng kita Bratasena mlebu nyemplung ana ing segara dayane bakal keduga bisa gawe sakmengko bisa gawe tentrem sartane ayem ora ana alangan swiji apa teges nggonmu mapan ing samudra tan prabeda nalikane mapan ing daratan. Ping pindhone ulun bakal paring wujuding pengagem ya peranganing sandangan kita. Jeneng kita bakal ulun paringi wujude gelung kang aran Gelung Minangkara. Kejaba saka iku nggih. Jeneng kita bakal ulun paringi pusaka asma tetengering kenginggal. Ya kuwi kekasihmu ya jenengmu ya pusaka asmamu ingkang sak iki ora ana kejaba mung ya kuwi Raden Werkudara ya Abiseka Werkudara. Wah, aku kaparingan tetenger Raden Werkudara. Iya. Bratasena iya. Ya wis, apa sing dadi dawuh Indra kakekku lan Bayu bapakku aku mung nyendikani. Marata Dyagi ulun kandi ana ing kono ana wujuding sendang kere. Ulun bakal maringi wujuding pusaka ngaran Gelung Minangkara padene Manik Candrama. Yo Bayu bapakku tak derake. Wis mapan tepi ning tlaga nenggih Sang Hyang Bathara Bayu denya paring srana marang Kang putra Nenggiri Sang Bratasena ya Sang Abiseka Werkudara. Nalika semanten Sang Bratasena sigra tumungkel ngeningaken cipta Dyan Bayu Suta ya murwani karya nenggih Sang Hyang Bathara Bayu sinartan paring wisik werdining srana angles risang Bayu Suta wau sarenge mut sakalangkung ngun dene tanwara moksane kang nawung karya kagyat grodupi mulap dateng tirta ingkang mapan ing madaning tlaga yen jatine Dyan Bratasena sinung gelung dadon jegreg anglo cita kesah saking tepining tlaga kang gumawang panenggelang ini tramung pandhit ing sekala Sang Tapa Begawandura.
maturke panuwun ngersane bayu bapakku Bratasena ya Wis mangkono wae. Ulun rasa mung cukup semene pitungkas ulun nggih. Sapungkure iki ulun dawuh kelawan jeneng kita Bratasena. Sak mengko kinen sowan bali ing pertapan Sukalima aturna marang apa ingkang wis ulun jarwani. yo wong estoke dawuh Ngendra kakekku prastawa dawuh Ngendra kakekku lan bayu bapakku nderekke jengkar tindak monggon kundur makayangan Iya ulun kundur makayangan nggih ulun jaluk pamit. hati-hati Ngendra lan bayu bapakku wah bentar perasaku aku nyumurupi marang merdining kayu gong susuing angin nuhoni dawing turna bapakku wah Kumbayana bapakku aku Werkudara ingkang prapta ning pertapanmu Kumbayana bapakku Oleh anakku Bratasena. Juga. Kentas waru gembal manyar-manyar. Dok neng dungkul wana alas dadi wana. Adalah. Piye ngger Bratasena piye? Nggon musuhan ning pertapan Sukalima. Nalika semana kowe tak utus. Kinen ngupadi wujude kayu gong susuing angin. Saiki kowe wis bali rene. Landi kayu gong susuing angin. Kowe takon golek kayu kok malah potong rambut iki karepmu kok piye? Nganggo gelung barang. Piye Bratasena kabul kawusanane? wah turna bapakku aja kaget Piye? aku nuhoni dawuhmu aku nyemplung ya mlebu alas Tribasara Yuwana Tebrasara ana ing Garga Candramuka ana wujuding guaran gua Simangleng Iya, bener. Pancen kono kuwi destinasi wisata. Ingkang dikelola dening Pak Darwis. apa Pak Darwis kuwi komplok modar ya wis. wah celemongan Ora kok celemongan iki ora. Karo ya men rada. Piye? Mlebu nggon gua. durung ngasih aku mlebu ana ing gua Simangleng ana wujuding yaksa loro ingkang adang lakuku Bener, ya kuwi gendruwone. Aku mbiyen tau arep mlebu ning guane gendruwone metu karo greng-greng. Wah, aku keplayu Bratasena. dudu kok kuwi Piye? dudu gendruwo nanging mangeja wantaing dewa Lho, pangeja wanteng dewa. Oh, berarti dudu kuwi gendruwone. wah molak-malik yaksa loro arane Rukmuka lan Rukmakala nalika semana aku takon ana ngendi dununge kayu gong susuing angin dheweke ora bloko yen to kepengin
Gayuh kayugung sesuai ngangin kudu bisa nglangkai kuandane yaksa loro. Terus piye? Yaksa loro tak dukumba sirahe. Ilang wujuding yaksa. Ana wujuding Apa? Widodari. dudu. Nalendra. Dudu. Terus apa? Setan. Dudu. Iblis. Dudu. Lucifer. Dudu. Baphomet. Dudu. Naruto. Dudu. Wah. Jebul tinemune yaksa loro pangeja wantaing dewa. Ya kuwi Indra kakekku lan Bayu bapakku. Paring dawuh marang aku yen to satemene kayugung sesuai ngangin kuwi mung tembung sanepan. Sartane kayugung sesuai ngangin ora kok mawujud nanging kayugung sesuai ngangin kuwi wujuding sanepan yen to titah dari kekayuan kang gedhe kudu disartani aringing napas mleb lareming Pancadaya. Malah samengko Bayu bapakku maringi aku wujuding sandangan peranganing sandangan kang aran gelung iki ya arane gelung Minangkara Durna bapakku. Ya bener Ger. Bener. Ya sasmitaning dewa ingkang tak tampa kaya ngono kuwi. Sasmita kepiye? Tanpa beda marang apa ingkang wis mbok lakoni kuwi. Banjur aku kudu piye? Apa kira-kira aku wis keduga bakal nampa wejangan kawruh kasampurnan? Nah, pangestumu ya Ger, durung. Wah. Tak kira aku wis ketayalan ngupati kayugung susuhe ngangin. Banjur Durna bakal mejangke. Oh ngene, tak omongi. Hi. Iki minangka jangkeping syarat serana. Syarat serana apa? Lho, piye to iki? Jare warep ngupati kawruh kasampurnan. Yo, Syaratnya ana loro. syarate apa? Sing sepisan sing wis mbok lakoni, kowe wis ngupati wujude kayugung susuhe ngangin, wis entuk, wis mbok werdekke, kowe wis dong, wis ngerti, wis tanggap. Yo, Ping pindhone syarate kudu nggone bakal gayuh wujuding ngelmu kasampurnan iki ora kejaba kudu ngupadi sartane kudu kasil ngupadi ana ngendi durunge Kang Tirta Pawitra Maning Suci ya kang aran banyu suci Perwitasari Ger Bratasena. wah. Kang Tirta Pawitra Maning Suci ya banyu suci Perwitasari. Bener leser anu leres ya Peningalmu kok abang. dijatah karo Pak Lurah sing saka Bali ya nggalake aku. Kowe iki pendhita Brahmana kok seneng kaya ngono. Ora apa-apa. Ben kuat le wiritan kok ya. Banjur ana ngendi wujuding banyu suci Perwitasari? Bratasena. Iya. Kowe nek tak omongi aja kaget. Ora. Ana ngendi papan dununge? Abot lho Bratasena. Aja ngendon-ndoni tekadku. Aku wis mantep nggonku bakal gayuh kawruh kasampurnan. Ya. Wis yakin tenan. Wis, Wis mantep tenan. wis, Wis mantep tenan. wis. Sumurupa. Gatekno aturku. Oh, yen to kowe kepengin gayuh wujuding banyu suci Perwitasari kang minangka jangkeping srana nggonmu ngupadi kawruh kasampurnan, ngerti ya? Kang Tirta Pawitra Maning Suci ya banyu suci Perwitasari kuwi mapane ana ing telenging samudra, Bratasena. Banyu suci Perwitasari mapan ning sajroning samudra. Bener. Ngerti ya? Mangerti ya? Yen to kowe temen-temen sartane kowe lahir batin, kowe madhep lan mantep nggonmu bakal gayuh kawruh kasampurnan. Oh, kowe nyemplunga segara. Kowe nyemplunga segara, Nger. Yo, Nyemplunga segara. segara ngendi? Sakarepmu. Yen to anteping tekadmu, krenteking tekadmu kuwi kowe kepengin nyemplung segara kulon, ya nyemplunga segara kulon. Kowe kepengin nyemplung segara wetan, nyemplunga segara wetan. Kowe kepengin nyemplung segara lor, nyemplunga segara lor.
Kowe kepengin nyemplung Segara Kidul? Aja mampir-mampir ya, Le. Aja mampir-mampir. Mampir ngendi? Segara Kidul ki akeh. Wong mancing. Neng kono mesti bakal angel nggonmu entuk wujuding banyu suci Peritasari. Ning sak ngarepmu, sak srekmu, sak sire atimu. Kira-kira kowe iki kepengin sartane ana krentek ingkang misik kelawan talinganmu, kowe kudu nyemplung Segara Wetan. Nyemplung Segara Wetan. Yo. Ta estoke dawuh Durna bapakku nanging aku njaluk. Njaluk apa? Sepeda? Dudu. Mobil? Dudu. Aku njaluk dipalil aku arep njaluk donga pangestu ngersaning kadang-kadangku para Pandhawa utamane Ibu Kunti. Oh, bagus, bagus. Sae, prayoga lan apik. Mergo ngene ya ngger pangestune wong tuwa kuwi padha karo pangestune sing gawe urip. Ambo kaya ngapa Begawan Durna nek wong tuamu ra mengestoni kowe meguru karo aku. Tetep ambo, tetep ambo. Yo. Yen ngono aku njaluk pamit. Sing ati-ati. Sing ati-ati. Eling, nyemplung segara, golek ana wujuding Kang Tirta Pamitra maning suci, ya kengaran banyu suci Peritasari Ger Bratasena. Njaluk pamit Durna bapakku. Nganti-ati aja kaya bocah cilik. Patih sengkuni sampean kaya-kaya ora trima. Mboten trima, Kang. Lho. Mau jare ngetapke Kurawa ning wana Tik Brasara. Ngene sing ditutke niku Bratasena. Kamangka Bratasena pun tekan mriki. Nggih. Napa Kurawa ya kan tetep mapan teng alas. Terus nek Kurawa tetep mapan teng Tik Brasara terus Kurawa kan ngapa? Ayo gaple-gaple po Remi. Sampeyan iki kok senane ora. Pripun sampean kaya ora trima? Mboten trima. Liripun. Mau sampeyan ngendika nek Bratasena ora kasembadan nggone sampeyan utus ngupadi kayogeng susuhe ngangin. Lah niki kok kasunyatane kok malah Bratasena kelakon entuk kayogeng susuhe ngangin niku pripun niku? Kula pikir nek sampeyan niku ajeng njlomprongke Bratasena terus mengke Bratasena mati teng tengah alas Tik Brasara. Dipatih Wonten dawuh, dina apes ki ana ning kalender. liripun. Isa wae ta Bratasena kinayoman dening dewane. Saiki Bratasena urung mati, ning mengko. Ngaten nggih. Liripun mengke le mati. Bratasena kula utus nyemplung segara. Nggih. Nyemplung segara. Segara niku akeh iwak. Iwak kaya ta Kartamarma. Lazur. Lazur ya. Layur sing dawane ka lho. Nggih. Cetul. Cetul ki ra mangan wong ora. Iwak cucut. Cucut bawuk. Ha kuwi cucur kok cucut ora. Iwak hoi. Iyu. Jerapah nggih akeh mriko. Buron iwak mriko akeh sanget Dik Patih. Tenan lho. Janji Bratasena mengko nyemplung segara kok isih urip nyawane sampean sing dadi jal. Kula jali wedhus kalih man pripun? Tesih nganggur nika. Wedhuse napa? Kacangan. Mah. Nek meng kacangan kula mah. Sampeyan iki senengane ora. Kula karo sampeyan iki wis kaya dene Kakang Adi tunggal kandung. Nek sampean sing baku perkara kararjane Bratasena tak pasrahke sampean. Bratasena mati saka sampean ora mati ya sampean sing mati. Sangarep sampeyan Dik Patih.
Wah, iki segara ingkang tahu pati ingkang aran segara Minangkalbu. Ora sronta rasane atiku yen to ora gage nyemplung. Wah, Babu Wundi, apuranan anakmu, apuranan Werkudara, apuranan Bratasena, apuranan Wicasena yen to kae kaluputanku karo Babu Wundi. Dimas, mandeg dhisik Dimas. Senggono kakangku ya Anuman ya Mayangbara. Wah, nduwa karepanku. Kok sik ora kok pun Kakang arep nduwa. Nanging pun Kakang ing kendali sada sartane kadangmu Jajak Wreka iki mung arep ngelingke kelawan Yayi Bratasena. Iya, Dimas, adhiku aku ngeman karo sira di mumpung durung kebacut luwung baya wurung napa kang dadi panjang kamu. Mau ora ngono kok. Lah piye? Bratasena, apa? Aja kaget aku sing mrepeki kelawan kowe. Aku mung arep ngelingke nggih. Iki segara dudu kok papan ingkang lumrah. Kowe kuwi ora betah mapan ning jero banyu kok tuk arep nyemplung ning jero banyu. Pun Kakang wae sing kulino penekan turut ngwit saiki jeleh penekan turut ngwit. Geni genti penekan turut tower aku saiki. Wah kok mana ora. Mongane celemongan kene ora munyuk putih. Ya arep duwe karep-karepanku. Wah, taun nono winda nono centa durung nguncat nyawane Werkudara, durung mandheg nggonku ngupati. Ngelmu kasampurnan. Nek ngono si Adi nekat tenan. Nekat. Nek ngono si Adi ora kena tak kandhani. Ora kena. Kowe sapa arep ngandhani karo Werkudara? Werkudara sing duweki ya mung aku dhewe. Sing ngerti marang kananku ya mung aku dhewe. Ya. Tak pangestoni. Tak pangestoni. Mangkato. Tak pangestoni Yayi mangkato. Wingira. Oh.
Wis meh prapteng palastra nenggiri Sang Werkudara ya Sang Bimasena sinaut dening naga Manemburnawa bawane aning samudra kidung denya nyembadani kruraning naga nalika semanten pinulet angganya Sang Naga kongsi kemput yekti mustan bisa nglawat Ri Sang Bimasena saya seru pamuleting naga denya anguntapake patine Ri Sang Bratasena kagiat kadara kasan Ri Sang Bima pusakaning Sang Werkudara kang aran Kuku Pancanaka nalika semanten dadya modot sakilan gedene tumanduk ing caksuning naga kendho pamuleting sarpa tanggap Ri Sang Bayusuta sinebrak tutu ing naga kuwanda sigar dados kalih teko sampeng aku ora eling papan dunungku ana mendi lah kok teko aku ketemu karo wujuding bocah bajak nanging aneh sunare anelai nyuremke soroti Sanjang Mertanggawati nganti kaya golek kencana wah sapa kowe lah kok teko dadi perbawamu ngegirisi gawe giris atine Werkudara oh Mas Trama sidam sikaring bawana langgeng kula Bratasena ya Werkudara mestine jeneng kita durung sumurup marang panjenengan ulun nggih lamun jeneng kita arsa mangerteni ya ulun iki sejatine kang ngasta wiwara gegayuhan kita wah luwih elok sartane mokal dene lagi iki ana bocah bajang teko ucape gawe tatu atine Werkudara kaya paran aku iso percaya karo kowe ning atase kowe mung bocah cilik lah kok teko ngaku sartane ora tata krama karo aku sing luwih gerak mengko dhisik ulun rak wis paring dawuh yen to ulun iki dewa ingkang momong lawan jagat kita Bratasena yen to jeneng kita nanjihke kelawan panjenengan ulun iki sapa ya iki ingkang purba kayuwanan kita ya ulun Sang Hyang Bathara Ruci apa buktine yen to kowe ngaku ingkang asta wiwaraning Bratasena wis padakno epek-epek ulun kang minangka tandha yekti sapa ta sejatine panjenengan ulun nggih Werkudara sewu lepat aturipun
ingkang abdi pun Warakudara kula nyuwun pangapunten Pukulun teka boten winten babar pisan kula malah saged pinanggih lawan Matuku Sang Ruci Bathara. Wah, kula ngaturaken sembah kula kunjuk kula Ruci Bathara sembah kula. Ya ulun tampa nadyan panjenengan ulun wis datang kasamaran marang krenteking ati kita marata sak mengko manjinga ana ing guwa garba ulun ya ing kono dununging sedya kita. Wah, tangge kelampahipun anggenipun kula saged manjing wonten guwa garba Paduka sejatanipun bobot timbanging wujud boten timbang menawi Warakudara kaliyan Sang Ruci Bathara Bratasena wonten dawuh ayo kaduk mangeran sifat aja kaya mangkono aja ngempuke watu ngatoske banyu nggih aja kok jeneng kita nadyan jagat sak isine kanggo melar yekti kamot ana panjenengan ulun banjur jagat kelawan jeneng kita kuwi gedhe ndi coba mula tumrap jeneng kita kaya wis luput saka prabaning jagat marata ayo kulub kaya wis teka titi wanci sira nyumurupi gelaring jagat panjenengan ulun istaken dawuh Pukulun. Bratasena Kula wonten timbalan apa ingkang jeneng kita sumurupi nalika manjing lingga garba ulun Pukulun. Nalika kula mapan wonten guwa garba Paduka babar pisan boten samarepsaken paraning kiblat awit peteng dedet delimengan yaiku kang sinebut alam petenggir apa ingkang kita sawang ingkang mbuyana cahya lan sangka peteng dedet limengan iku kengaran alam peteng. alam peteng. Iya dene srana bisane padhang kudu percaya marang Kang Maha Wisesa sartane mituhu apa kang dadi perintahe. Banjur jeneng kita nyumurupi apa nalikane tingkem netra kita nalika mapan ana ing garba ulun. Nalika netranipun Kang Abdi pun Warakudara tingkep awit sangka bingung lan ajrih nyumurupi kawontenan ingkang peteng. Kula nyumurupi samudra gung kang tanpa winates yaiku kengaran wahananing ati nggih. Sabanjure jeneng kita nyumurupi apa maneh? Wonten cahya gangsal perkawis punika wujuding menapa? Yaiku kang sinebut Pancamaya. Wahananing jantung yaiku pangareping sarira dene kang urup werna papat kuwi werna abang, ireng, kuning lan putih.
lajeng kula wau nyumurupi cahya mulung werni ingkang manunggal dados sajuga punika punapa Ulun? Yaiku kengaran Abramarkata, yaiku wahananing Hyang Wisesa, kawimbuhan wahananing mermana jatining rupa kang kadya retna muncar Abramarkata ana kang maya-maya iku yekti panunggaling dat kang misesa jagat gedhe ya jagat cilik. Lajeng sampage krana kathahing werni cahya wah bingung manah kula kedah nyumurupi ingkang pundi. Mara wis padakna nggih pidhangetna sakliyane werna kuwi mau jeneng kita weruh apa? Wonten cahya kekados tawon gumana wening mawa prabawa ayem ya kang sira lati mawiku kang sinebut pramananing sukma kang kasat mata iku muhung permananing sih estine kaya simbaring kekayon candrane kaya wayang kinudang yaiku kang sinebut urip sakjroning pati sakjroning urup. Pukulun wah estu menawi samangke aratidang anggen kula mapan wonten ing garba paduka tartemtu kula boten nedya wangsul lan kula betah manjing garba paduka mengko dhisik ingkang jeneng kita sumurupi iki mau durung dikeparengake dening Pestining Kodrat sabab jeneng kita mung wenang ngicipi kamulyaning urip lan durung titi mangsa sira murut marang kasit dan jati. Sira mboyaken nggih mangsa mangertiya kang sira lakoni kabeh iki mau ya kang sira upadi kang aran banyu suci Perwitasari apa dene sastra Jendrahayuningrat yaiku ingkang apa kita sumurupi kuwi mau nggih mekaten Pukulun. Ya wis yen mangkono sak mengko panjenengan bakal manjing sajugane kanggo kita nggih Bratasena ya Werkudara. Suaru gembal manyar-manyar yo neng dungkul wana alas dadi wana lah dalah ora pangling janaka ingkang mungganing pecraban suka lima nggih padha kanthi raja sak pratamu Bapa Durna inggih wilujeng sowan kula lho mengko sithik lah kok teko sak mengko kowe mengku sloga ingkang beda kelan padatan. Ana apa? Sowan lah kok teko dadi malang kerik ning ngarepane wong tuamu. Nuwun sewu. Bapa Panembahan. Panjenengan menika guru ingkang kados pundi? Menapa wonten jamak limarahipun ning ngatasipun gadhahi seswa kepingin gayuh ngilmu kamangka syarat serananipun kedah nyemplung segara. Menapa mboten naminipun menika njlumpurungaken dumateng murid menapa mboten naminipun menika njlumpurungaken dhateng gesangipun Kakang Mas Werkudara menawi ngantos sak mangke katiwasan lan katriwandan menawi Pandhawa kecalan dhateng Kakang Mas Bratasena nyawa paduka ingkang dados ijol wah ngosek nggih ngosek
Janaka aja ngebyah-uyah ya kowe aja. Kowe aja njur menghakimi sakelmu dhewe karo bapakmu. Karo wong tuamu aku ki sing meneh ilmu karo kowe. Mboten idep. Ilmu menika kagunganipun Gusti Kang Maha Kawasa. Paduka menika namung minangka lantaran. Mboten wonten gandeng ceneng sambung rapetipun. Kalian menapa ingkang dados ilmu ingkang paduka paringaken. Terus karepmu piye? Sak menika ugi kula nyuwun paduka kedah tanggel jawab nanggel perkawisipun. Awit Kakang Mas sampun keduga nyemplung wonten madyaning samudra. Ayo. Tutno lakune bapakmu ing Sukalima. Yen to iki mengko nganti Surap Surya Werkudara durung jedul saka telenging samudra, aku tak golek dalaning mati. Monggo kula dherekaken. Ngono kok ora percaya karo aku iki. Wis prapteng tepi ning samudra nenggih Sang Tapa Begawan Durna nalika semanten mapan ing wanci enjing Sang Tapa Begawan Durna angrantu dumateng timbul ingkang putra nenggih panenggak Pandhawa Sang Raden Werkudara Raden Bratasena dangu sangsaraning dangu dereng katon timbul ingkang putra Jodipati Sang Werkudara ngantos wekdal Surap Surya sak mangke ngemuti dhateng kalenggan lan derajat minangka brahmana menawi nglencati menapa kang dados sumpahe teges tetel kabrah manane pramila amilalu lampus nawidatan kasembatan kang sinedya nalika semanten wis prapting Surap Surya Sang Tapa Begawan Durna ugi dereng nyumulupi timbul ingkang putra kedadak Sang Tapa Begawan Durna nglalu ing pengangkah arsa nganyo tuwa wonten madaning samudra kadrekasan Sang Werkudara. Permara manguswa mya ngambreng kadhe karenaning kaswase wah urang ajar ana wong tuwa semaput disampar endi ya biasane tetek nang nggon kloso-kloso ngene iki sing anak meng wong mancing mah coba kono kanane mbok menawa pripun jan ajeng tumut mados pedotan napa rumang samopo kae Bapa Durna nglekareneng kono mbok sampar mbok sandung weh nika wau wong to wong wah lah kula kinten nek iwak keli ya duh mesake lho pun mentas Den wis pun entuk banyu wangi apa apa niku Prawatasari nggih Prawitasari kok Prawatasari Pak lha niki pripun kok iso njekakar ngoten iki wah Durna bapakku arep nglalu nyemplung segara nganti ora eling kaya ngono wah jan wis iki perlu digecek yadane iki ora pendhita wis tak entuti raine kok le manuh kurang ajar ora
Werkudara. Lole kentas waru gempol manyor-manyor cuk ning drungkol wana alas dadi wana. Oh, la calah. Durna bapakku. Piye? Wis kasembatan urung? Wis. Wis antuk banyu suci Perwitasari. Lan aku wis kepanggilan ketemu marang dewa ingkang ayomi marang jagatku ya kuwi Sang Hyang Ruci Bathara. Bagus, bagus. Pinter kowe Werkudara. Ya, nek ngono seksenana nggih. Serana nggonmu bisa gayuh wahyu kasampurnan iki bakal dadi meneping rasa. Sartane kamulyanmu bakal pinardawa selawase urip, Nger. Yo. Arep nang ndi ta? Rene jatahe sampean. Jatah napa? Dibeleh. Kok dibeleh pripun ta? Ah, kaya korban wae. Sampean mau pripun sumpahe? Emah Dik Patik, emah. Buruk sumpahe sampean pripun? Nek nganti Bratasena kelakon gayuh ngilmune sampean ijole nyawa sampean. Emah. Mriki, engko lho, penak-penak. Kan lenggah teng kursi listrik. Engko Kakang Dena. Mas Patih pilih tetel kabrahmanane napa pilih mati kepenak. Tetel Mbak Uwis. Pados solasi mengki ditemplekke mlenek gampil. Mriki riyen to, mriki riyen. Mengki riyen ku ajeng nyawang segara. Wah jan. Segara entah nggih Dik Patih. Lah nggih. Wah ciptaan yang maha kuasa. Lah nggih kok ya segara nggih. Kayak pripun niki wau sidane? Napa? Kan lenggah teng kursi listrik niku. Mbak ya kursi wakil mawon. Kok kursi listrik senengane ora. Ampun ta Dik Patih, sedaya serana menika mengke kula padoske karti sampai kosanes kinarya damel ringkipun Pandhawa. Estu. Sampeyan ngomong karo ketap-ketip ngoten niku biasane sok ngapusi. Niki ora kok ngapusi, ning cen kula niku ciri ngaten iki, perjeh ngaten niku. Kok perjeh ora anane ra. Ayo tanggung jawab senane sampean ora. Sabar ta Dik Patih, sabar. Anak Prabu Duryudana pundi? Teng Kedatan Ngastina. Pun, kula tak matur kaya anak Prabu Duryudana mawon. Lah mangga.